meminta namun tak berdaya gerai janji kita mungkin takdirnya meminta. Matur nuwun. Sik aku minta kok. Apa? Mau lho enek sing ra trimo jare. Apa? Jenenge omah kok, jenenge rumah. Alah masalah. Ki asine sing bener piye? Napa? Kula tanggine Mas Amal. Ora kena ngono kuwi karo kula. Piye asline ki jenenge sapa, Dam? Dam, Apa? asline jenenge ki sapa? Oma Irama. Oma, lah kok iso diceluk RH? Wis RH wi saka Tembung R wi Rodo ora Raden. Raden Hane Haji. Mergo Raden kuwi saka mergo marga apa kuwi? Marga Satwa ora mergo Bocah dadi ora mergo ayahku kuwi isih keturunan Keraton Sunda. Dadi enek embel-embel Raden. Raden. Terus Hane mergo wis haji. Haji. Makane digathukke nggih. Nah, iku iso nirokke suarane Pak Murah. Mboten saged. Kok tekan ngrembug babakan jeneng barang iki. Iki mah enek sing ra trimo mergane. Enek sing Roma kok, Oma. Oh iya iya. Iki diluruske. Terus kondange dadi Roma. Iya meh. Karo Warsina Rojilu Rojinem. Makasih Mas Adam kanthi nggih, atur nuwun. Wis bolok. Wis dhuwur kowe le cah bagus. Nah, ngunggahke Ali lagune kok Ali. Si Sedeman. Kula nyuwun swantene Mbak Dia Senglih. Si Sedeman langsung luwe becik. Satu mawon. Langgam mawon, Ali rasa ngendang sik. Elek basa. Yo, buka celuk. Luweh becik patenan timbang pepisahan. Lagu Reptan Ki Sukron Suwondo saking Blitar. Ramanipun Mas Kangko saha Mas Cahyo Kuntadi. Nggih. Wah, gombang bahagia. Vece, vece. Hohoi. Serius cangkeme. Yo. Urip ana kutha gedhe. Apa
nuwun. Kang Gareng piye le? Ngancik arep jam 3, ngramuki lakon diluk. Terus bubar. Niki ditonton karo dinikmati babare lakon Banjaran Kresna iki enek kedadean apa bakal engko para dewa wangune wis ana tandha-tandha kaya enek pepalang ingkang munggah ana ing ngarca padha malah gawe dredah iki. Sampun miyos Njeng Sri Narapati manjing jro kedaton kinarebek manggung bedayane wangune Ndara Permadi diderekke Kyai Semar. Oh, ayo Kang. Sikra kang balatu mengal acampuh samya medali Yogya malih kinarya palubi Surya putra Narpati ngawangga lan Pandhawa tur kadang yan yayah tunggil ibu Kakang Semar blagagek kugek sak dulita mel-mel amboy bendara kula Bagus Permadi wonten dawuh menapa Sang Raden rasa ning atiku kegawa kimpen-kimpen marang Kakang Mas Narayana dina iki ingkang wis murca datan pepoyan mula Kakang Semar dina iki derekno aku goleki ngupadi ana ngendi papan dununge Kakang Mas Narayana karana sanget dibutuhake marang dewa ana horeg ingkang gawe kayangan Suralaya morak-marik nggih menawi mekaten kula dherekaken Gus ayo anak-anakku Gareng Petruk Bagong nggih
sikra kang bala tumingal acampo samyong dali lir tatit wileting gondogun hong mandek Bagus ana satriya lumaku ning sajroning alas wana iki sapa ngaku enggal ngaku panengah Pandhawa permadyaranku bali takon Detyakara Samparware ayo Gus ngaku arep menyang endi lakumu Gus ngetutke laku leketing batin ngupadi murcane sedulurku Tuwanara ayo kudu bali kedah wangsul dumateng tanah Sunda Jawa Barat Gus oleh mbacut ora lah kudu mbacut kelakon sabetake watu gilang kebrutok suaramu kok putarang sang mampro Gus
Pandhawa tata gati wisaya Indriaksa Sara Maruta Bawana Bana Maragana Kaklak lempamu Risang Raden Permadi. Aladi ala batur. Inggih. Raden Permadi sigra mentang gendewa. Meleset jemeklar suarane kayak halilintar candrane. Enak buta wis midhuk kerjae ora nyamene wis don panggung ngono arep dibayar ngono arep karo Kang Gepeng arep mbok pakani apa Kang Gepeng kerja ora profesional kok golek buta tak masak tak godhog kulit tak dadekke wayang kek nggon didol nyaur utang nggone wayang nggone antuk gombang kurang pira Bang jujur ae kurang pira heh kuwi batri batrine keduren iki dadi atur-atur miturut manembah sumarah mring Gusti dene Sidhi Hyang Utama
Permadi kula wonten timbal ngadawa yang Bukulun. Piye anggonmu ngupadi sedulurmu tuwa Narayana? Aduh Hyang Bukulun. Dinten sakmangke kula dereng kepanggih kalian Araka Mas Narayana. Weh, ladalah. Kriwikan dadi grojokan dadi tsunami. Pun eyang kudu mudhun dhewe ngupadi ana ngendi papan dununge sedulurmu lanang Sinarayana. Dina sakmangka derek napa eyang Permadi? Ngestaken dawuh Eyang Pukulun. Merahina semubang Hyang Haruna adi netrane hanggur abuk sabdaning kuki loring kanikara sageter niki duning agung Perkenjong papapong kali jodi siapa yang buat? Ditahulun Narayana ini. Mentas dari raup ini Narayana ini. Mulanya jangan banyak-banyak kau Narayana. Akhirnya geblak juga kau. Nyuwun mangapun Yang Pukulun. Bekerja itu harus profesional Narayana. Baru segitu aja udah ngeblak, gimana nanti apa kata dunia? Rojilu-rojinem nanti. Pukulan saged mawon lho. Ora iso itu orang apa? Ken mau ganggung-ganggung. Tibake modiar sing ngempul. Penyenyengan tenan iki. Nyuwun pangapunten Pukulun. Kula ingkang nembe. Seprapat jam melih niki. Wonten pedamelan menapa dene Yang Pukulun Narada manggi mrepeki pun titah Narayana. Ngene Narayana. Wangune kayangan Suralaya diorak-arik marang Ratu Buta saka Dwarawati ingkang aran Prabu Kuda Kalakresna. Prabu Yuda Kalakresna mono kongkonan patih jenenge Kuda Kalakresna. Mula saka kuwi tak kanthi munggah aning kayangan Suralaya dimen bisa nandingi para prajurit saka Ndorowati. Ngestaken dawuh Pukulun.
wong Permadi. Ayo ulungno Bathara Guru tak nggo pangewan-ewan jangkep. Wah! Hai! Hop! Bathara! Wow! Oh! Apa kowe Bratasena bali takon kuda kala Kresna mundur saka kene ora mundur ajur mumur kowe wah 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 oh, pateku mati. Pateku. Lelo-lelo linali saya katriya Driyasmara marang risang katirate. Rate ratu ratune wong Cakra kembang kembang jaya kusuma asih mring kula oh latala kaya Pak Gino almarhum ayo jagoning dewa ora minggat remet jantungmu
Hop. Ora bakal menang ngene iki. Ora diwiradati ora bakal menang. Apa iki mau? Wudu musuh. Tenang, Bro. Bro Tosino. Bende. Waduh. Peniti ora ngerti lakon lho. Iki jenenge watu timpuru, Ger. Mergane kileng-kileng warnane. Aduh, ning ndi mau ya nyimenku ya? Nah. Nek ya bener iki mau tetepan. Piye? Ha mbok angel-angel mbok wis ngene lho. Wis. Bende Kiai Ponco Janyo Roji Lurojinem yen mbok tabuh. Tamakno marang kupinge Ratu Buta Yudha Kala Kresna men komeng-komeng menungsane. Butane. Ketok. Bapak tumbas roti, Mbak diajeng radi paringi. Sempolaku kok ning tengen. Si Ali Meri terus dolan ning kali karo banci cekel-cekelan pelem. Ali. Ambak bocah kaya ngono kuwi katresnane Abah Hali. Wingi disawer entek 50.000 punjule 7.500. Gek nggo royal ngono lho. Ora sak EAE. Wong arep mati wae dadak EAE. Sopo kowe? Narayana. Bali takon. Yudha Kala Kresna. Bener masyaallah. Sopo? Kang Gepeng apa udu iki? Kowe iki ngopo to, Gong? Arep nguyuh nyincingke kathok malah brojol kabeh. Kowe tumungkul apa ora? Ora. Nganti milik getih abang tekaning putih ora bakal tumungkul ndrodhok marang dewa ya. Titenono ketekan Narayana mamprung kuandamu
dening Sang Prabu. Angel ramu. Yudha kala Kresna mulat Raden Narayana sigra anuthuk bendhe ping 3. Kagiat risang Prabu Yudha kala Kresna. Waduh piyong. Woi! Aduh Narayana aku wis ngakoni kalah aku wis pasrah bongkokan. Dina sak mangkut Praja Ndwarawati panggonana jejuluk Prabu Kresna. Wayahe wis paripurna. Wayahe wis paripurna. Rolumanem runem. Wayahe wis paripurna. Titah ulun Narayana ya Kresna. Dina sak mengko sira titah ulun Kresna bakal tak wisuda dadi ratuaning Praja Ndwarawati. Ore. Kresna dadi ratu. Tak jaluk. Kuwi mau suaraku Kakang Narad. Inggih ngapunten Adi Guru. Dina sak mangko wusah anggone Prabu Kresna dadi ratuaning Praja Ndwarawati. Dadi ratu ingkang hambek utama aja nganti ngucewake para kawulamu. Inggih matur gunging panuwun ulun. Lae begagak-gugak sak dulita hemel-hemel. Kula Semar ingkang nembe mawon dugi. Nderek dedonga mugi-mugi acara haul tuwin tasyakuran ing dalemipun Ibu Sudarmi mugi sageta lancar tuwin barokah. Allahumma mbok menawi wonten lepat atur kawula ingkang sleret nyuwun diapura kalian ingkang panguwasa. Allahumma wayahe wis bubar. Sampun ndungkap wekdal setengah sekawan ambok bilih Semar sak kanca wonten kalepatan nyuwun gunging pangapunten. Usikum binafsi bitakwallah
Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutup lawang Sigutaka.